Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Affan bin Muslim, haddatsana Ahmad bin Salamah, haddatsana Sabitun an Anas bin Ibnu Mas'ud. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala akhiruman utawi akhire wong yadkhulu kang mlebu sapa man al-jannata ing swarga. Iku rajulun iku wong lanang. Yamsi kang bahwa mongko te rajul ku yamsi ku mlaku sapa rajul iso berjalan sapa rajul marrotan ing siji tempo. Wayak bulan ngesot sapa rajul marrotan ing tempo sing liya. Watas fa'uhun nar lan dilati utawa napa mengenai hu ing rajul apa anaru neraka marrotan ing dalem siji tempo. Faida majawaja mongko nalikane wis liwati sapa rajul ha ing annar iltafata mongko mlengak sapa rajul ilaha maring nar. Faqala mongko ngucap sapa rajul ngucape tabarakalladzi najjani minki. Tabaraka moho berkah, moho indah, moho berkah, moho indah, moho apik sapa Allah jika. Naja kang nyelametna sapa ladzi ini ing ingsun mingki saking sira geni, mingki saking sira geni, sira nar. Lakot a'tonillah, teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma a'tahu kang ora paring sapa Allah ense ahad dan ing wong suwiji. Minal awalina saking wong-wong sing dhisik wal akhirina lan wong-wong sing nguri. Allah baleni. Lakot a'toni teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma a'tahu kang ora paring sapa Allahu ing ahad dan ing siji minal awalina sing pira-pira wong dhisik wal akhirin lan pira-pira sing akhir. Fatur fa mongko den angkat utawa den munculna lagu maring rajul apa sajaratun apa pohon. Kaya kulo mongko ngucap sapa rajul Rabbi duh pangeran ingsun. Ajli kula aturi marekno panjenengan ni ingsun min hadhihi sajarati sanging ikilah wit. Tali at-tadillah supaya iso ngiyup ingsun, iso berteduh ingsun bidilliha kelawan bayangane utawa kelawan yup-yupane sajarah. Wa asrobalan ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah, saking mata aire sajarah. Kaya kulo moko dawuh sapa Allah azza wa jalla ya ibn Adam. La alim nomno ingsun in ato itu lamunus paring ingsun ka ing sira ha ing sajarah. Sa'alta moko njaluk sira ingsun wira ing sakliyane sajarah. Kaya kulo moko ngucap sapa Rasulullah boten Gusti ya Rabbi. Wa yu'ahidu lan janji sapa Allah hu ing rajul Allah yas'alahu ing ora njaluk sapa rajul hu ing Allah wira ing sakliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ku ya'ziruhu iku memaklumi nggih ngekeki uzur maknane memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu krana sak temne rabbuhu iku ya ora ningali sapa rabbuhu mak ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku maujud lahu kedue rajul alaihi ngatasé mak. Fayutnihi mongko marekno sapa Allah ing rajul minha saking sajarah. Fayas tazilu mongko iso berteduh sapa rajul bibiliha kelawan iup-iupane sajarah, lan bayangane sajarah. Wa yasrobulan ngombe sapa rajul minma'iha saking aire sajarah. Sumatur fa mongko nuli den angkat lahu kedue rajul apa sajarah tunwit. Ya kang uti sajarah ahsanu luwih bagus minal ulat ini bang sing pertama. Faya kulo mongko ngucap sapa rajul Rabbi pikiran ingsun. Asli kula aturi marekno panjenengan ingsun min hadhihi saking ikilah sajarah. Li asroba supaya ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah. Wa astazilla lan berteduh ingsun bidilha ing iup-iupane sajarah. La as'aluka ghairoha ora jaluk ingsun ka ing panjenengan ghairoha saliyane ikilah sajarah. Kaya kulo moko dawuh sapa Allah ya ibn Adam. Alam tu ahibni ana ta ora ngekeki perjanjian panjenengan ingsun Allah tasalane ing ora jaluk sirane ingsun ghairoha saliyane sajarah kaya kulo moko dawuh sapa Allah. Lali menawa ingsun in adnaituka lamun marakno ingsun ka ing sira minha saking sajarah. Tas aluni jaluk sira ingsun ghairoha ing saliyane sajarah. Bayu ahiduhu mongko janjeni sapa Allah ngekeki janji sapa Allah ing rajul Allah ta'ala ento ora jaluk sapa rajul ing Allah ghairu saliyane sajarah
Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'ziruhu memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu li anna rabbahu iku yaro ningali sapa rabb mak ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku mujud lahu kedhi rajul alai ing atase mak. Faitinihi mongko marekno sapa Allah ing rajul min hatang sajarah. Pastajilu mongko berteduh sapa rajul bipiliha kelawan iup-iupane sajarah wa yasrobalan ngombe sapa rajul min ma'iha. Sumatur faulau sajaratun inda babil jannah ya kang utai sajarah ku ahsanul inda minal laya ini saking sing pertama karone. Sini ulaya ini. Saking kawitan loro dibanding sajarah sing awal wae. Saya kulo moko dawuh sapa rajul ay rabbi. Adni kula aturi marekno panjenengan ingsun min hadi sang ikhlas sajarah. Li attadillah subhanallah. Supaya berteduh ingsun bidil liha wa asyroba mimaiha. La as'aluka ghaira fa yaqulu ya ibna adam. Alam tu ahidni antara janji sirone ingsun ala tasalani antara ajaluk sirone ingsun ghaira saliyane sajarah. Qala dawuh sapa rajul bala ya rabbi. La as'aluka ghaira rabbaka jaluk ingsun ghaira saliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'diruhu iku ngekeki maklum sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu yara ma la sabra lahu alaiha fayudni minha. Fa idza atnau minha fa yasma'u mongko krungu sapa rajul aswat ahli jannah ing suarane ing pira-pira suarane utawa dialeke penduduk swarga. Fa qulu ay rabbi adkhilniha kula aturi mlebokno panjenengan ingsun ha ing ikilah jannah. Fa qulu ya ibna adam ma yasrini minka. Mau te opo ku yasrini ku dadekno ndulurung apa mak, maknane dadekno dlotok apa mani ingsun mingka sang sira. Ayur bika ana to muasna ka ing sira. Ayur bika ana to muasna ka ing sira apa an uktiyaka yen to paring ingsun ka ing sira adunya ing donya. Wa mislaha lan padane donya ma'aha sertane jannah. Kala dawuh sapa rajul ya rabbi, duh pengiran ingsun, atas tahdiu ana to ngenyek panjenengan. Maksudnya gawe guyonan panjenengan minisa ingsun. Wa anta khalete panjenengan rabbul alamin iku pengirane wong sak alam kabeh. Padha mongko guyu, ndika guyu ngakak-ngakak, guyu ngawur. Sapa Ibnu Mas'udin sapa Ibnu Mas'ud pakola mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud, ala tasaluni, ana ta ora takok sira kabeh ning ingsun mimas sang apa ataku guyu sapa ingsun. Pakola mongko padha ngucap sapa sahabat-sahabat kancane termasuk tabi'in. Mimma tathak, mimma saking napa tathaku guyu panjenengan. Kala dawuh sapa Ibnu Mas'ud, hakada kaya mengkene dohika guyu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko padha dawuh sapa sahabat, mimma tathaku ya Rasulullah. Mimma saking napa tathaku guyu panjenengan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Rasulullah min dohki rabbil alamin krana guyune pangeran rabbil alamin. Kina kala nalikane ngucap sapa rajul atas tahdi umini. Ana pangenyak panjenengan ya Allah minni saingsun wa anta khalate panjenengan rabbul alamin iku pangerane wong sak alam kabeh. Saya puluh mongko dawuh sapa Allah. Ini satu meningsun la atas orangnya ingsun minta sang sira. Walatini tetapi ne uta ingsun Allah. Alama ing atase perkara asau kang ngarepno sapa ingsun apa dirun budak sing kuwasa. Ono kula terangno sitok-sitok. Yang jelas niki dalil kenapa kalau nak guyu tenanan mergo ben sampean ulama ngawur dhewe derajat. Jadi ngawure ulama luwih bener timbang khusuke Mustofa. Nangis sawangane khusuk tapi nyesali takdir, Pak. Nyesali takdir calon ahli neraka, Pak. Wong takdir kok napa disesat? Mau takdir dadi pangeran ngono. Kudu gelem. Nek mat 10 tahun diganggu sak wulane gegere gak karuan. Mon kula terangno ngeten jelas. Ya kula bolak-balik matur kula mukadimah iki. Dalam pegangan Islam siji kitab ini Quran, untuk hadis itu yang riwayat Bukhari napa Muslim. Nah, kitab ini kitab Muslim. Kemudian ada ijma, ada qiyas. Terus cara kula jelasno tunggal ya. Menungso niku umurnya maksimal misalnya sekarang itu 80 tahun paling banter 100 tahun. Di rumah nol. Jadi ini kalau terangno deh, Quran, hadis, ijma napa? Ya. Kenapa ada cerita begini? Akhiru ahlil jannati dukhulan. Terakhir manusia yang masuk surga itu siapa? Itu diceritakan tentang hadis ini. Jadi Kanjeng Nabi mulai cerita. Pangeran yo seneng ge dolanan wong seneng. Jadi pangeran yo hobi gawe mainan. Namane rohen itu dibawa neraka suwi atusan tahun. Barang ngono ditokno tok. Niku sing paling mengenang kula niku tunggal. Ketika dia dikeluarkan dari neraka, ya dikeluarkan dari napa?
neraka. Dan itu pas gajah mbek neraka, salam perpisahan mbek napa? Neraka. Niku oleh pukul ora karuan, mulane ben Mustafa tobat. Wong sopan ku haram, niku rumono. Mergo ganggu syukur, ganggu napa? Syukur. Pertama dada sangka neraka niku sing kula senengi pukrule. Tabarakalladzi najjani minki. Laqad a'tanillah an ma atau ahadan wal awalin wal akhirin. Sungguh maha berkat zat sing nyelamet aku sangka kuwe. Wis pangeran ngekeni mataku ora ana bandingane wong dhisik ngguri ora ana sing koyo aku. Jadi padahal itu kan satu kata-kata yang secara realitas salah. Karena ada orang yang langsung masuk surga. Juga ada orang-orang yang punya nikmat jauh di atas dia. Tapi dia tidak mau tahu, pokoknya hubungannya dia dengan Allah pas untuk nikmat selamat neraka itu. Dia ini pikirannya pokoknya tidak ada orang yang mendapat nikmat kayak saya. Wah itu luar biasa. Wong khusuk kayak Ruhin. Wong nakal-nakal berdilon ngelawani wong 10 ora kuat. Ruhin iki main sepirodo sedikit pok. Cara ditaker wis seneng-senenge Ruhin untuk main semanto, timbang wong nakal-nakal sing ngelawani wong napa? 10. Lho iku muga syukure ngono tok malah dadi ahli swarga, paham? Tapi nak syukure diterus digoleki nek mari perkara. Artinya begini, Tuhan itu sudah adil. Jangan katakan nak sing ngeloni wong 10 luwih nikmat timbang sing izin tuan tok senyuman. Karek tingkat cara kita mensyukuri. Lho iso muga ditimbang, muga ana tolok ukure. Sekali santri lah sing khusuk-khusuk. Santri khusuk lagi mondok iki ikhlas. Salaman mbek kiai sing didolakno oleh syukure ra karuan. Lho bareng dadi kiai ngajak saingan. Paham. Kowe cek kere, kenal wong sugih wis meneng. Bareng mulai bangkit ngajak napa? Saingan. Wong salaman SBC bangga. Sing dadi menterine ngajak napa? Saingan. Padahal gak trimo kenal buyute napa? Jare sapa kenal SBC bangga? Menteri-menterine malah menjaga rivalitas. Nah iso gendenan, paham? Padahal sing kenal kok banggane Kak. Kalau begitu masalah utama adalah masalah syukur. Dia masalah apa? Syukur. Lah kula kiai sing paling fanatik syukur. Wong ditabrak tiang nggih tahu, kere nggih tahu, disepelakno tiang nggih tahu sapa urip kok. Tapi kula ndak pernah ganggu syukur. Dia enggak pernah itu ganggu syukur. Karena bahaya sekali. Termasuk sirinya. Jadi saya melihat kenapa orang ini akhirnya dimasukkan surga? Karena tingkat syukurnya itu sangat tinggi. Saking syukurnya tetap menitabarokalladzi najjani minki laqad a'tanillah napa sayan ma atau ahadan wal awalin wal akhirin. Sakjane gini wow. Kita ora payu rabi, kepine yo rabi tok. Tapi sebenarnya iku macam-macam. Dewa anak sing saleh ben poligami terus nakal yo ben liya macam-macam. Mau nak payu rabi seneng wong iku misale saleh lho bayang saleh. Kepingine bojoku nurut, dia anak soleh, kepen dipengaruh repot. Apa syukur kadang apa? Lha kula sering jamu bojo kula. Gara-gara ngoten. Aku syukur untuk kowe dhewe, perkara yo mbok weso mbek Islam ora tau dhewe. Wah, aku gak krana ayu nek. Ya sakjane ya tapi nek kakean syarat tuh mari kakean repot. Mergo nek ayu sampeyan tua ilang malah ilang syukur kula. Nek wedok tadi tua nek wedok terus. Jadi saking demi jogo syukurku nganti ngono lho. Kowe mbok kurang ajar ora ora. Tak diskusikan, Mas, no. Jika aku di murid Rogen itu syarat dhewe minimal. Ini Rogen Islam kus nak salat macam bulan ki pun. Ate syaratnya misalnya hormat, loyal, salam tempel war kecewa. Tambah kakean syarat tambah napa? Karena tidak akan kita dapatkan, Bang. Lho ini penting. Itu penting. Makanya Rasulullah itu ketika jadi Nabi sampai wafat, itu yang perlu dijaga dari sahabat itu energi apa? Syukur. Sampai teng Quran wonten ayat fattaqullaha itu la'allakum tashkurun. Kamu harus takwa. Nak menapa jadi wong syukur. Jadi takwa itu derajat yang masih jauh di bawah apa? Syukur. Bahwa orang itu kalau takwa itu supaya jadi orang yang apa? Syukur. Dan takwa pasti mengilhami syukur. Asal takwa bener loh, orang matu-matan ndak rugen. Takwa pasti mengilhami apa? Syukur. Orang ilhami syukur sebuti. Orang soleh itu pasti syukur karena tidak zina, tidak nyolong. Lu ora zina, orang rasakno wong wedok kok syukur. Iku luwih gampang. Artinya gak usah modal. Sementara orang yang syukur ngenteni ro rasane, butuh bayar, butuh ngerayu, butuh kangelan, butuh golek-golek di dalan-dalan, luwih repot, luwih apa? Luwih apa? Sementara wong soleh, wong takwa itu cukup meninggalkan.
Dan itu sudah nopo? Syukur. Asal soleh tenan lho, ora kok malah nyesal. Sayang ngono iku ora oleh. Oh, soleh elek. Paham, soleh elek. Ora kurang ajar. Agama cek repot, barang enak disaram. Padahal nak dia berpikir secara jernih. Umpama diwajibno malah repot. Umpama zina diwajibno sing repot rugi. Gak keluar bayar, Pak. Jadi nak disaramno, mergo ora usah modal. Cara diwajibno berat. Mergo butuh bayar, butuh golek, butuh sing gelem kan repot. Sementara nak ora kasil do. Jadi diharamno iku enak, paham? Ya kan yo. Lah kok kudu syukur, ngene ku. Iku nak mbok syukuri terus wali kan. Ora usah haji, ora usah zakat, wali. Ora haji, ora usah napa? Zakat. Wis dizakati lah nganti mati. Lan kalau dadi kiai iku pede. Mergo njogo napa su. Iku wong salah nang tokus tapi wong kok jenengan ku sing ra cocok mbek katane. Tak takoki. Maksudnya ra cocok kemungkinane loro. Nah, aku nganggo teori ilmu sosial. Ora cocok mergo ilmune rato utawa ora cocok krana takdire pengiran. Ya krana takdire pengiran berarti sing gawe pengiranku. Lah aku mek pengiranku api ana anggere sing nektir aku setuju kok repot. Anggere sing nektir iki kula napa? Wong karo dene cara pengiran ku gampang. Nak disenengi tak rumat ngaji, nak sing gedhe aku sabar dikek ganjaran. Dadi pengiran ape dobel-dobelno ae gampang, Bang. Nah, ana wong gedhe ngaku sabar ganjaran, ana wong seneng tak olah ngaji ganjaran. Dadi dua sisi untuk ganjaran loro, sini wong suka ya aku iso. Ya enggak ada masalah, di sini memang enggak ada masalah. Kita dapat nikmat syukur ya ganjaran, di bala musibah sabar ngene apa? Semuanya positif. Makanya Rasulullah dalam hadis sahih nanti ngendikan ajaban li amril mukmin, inna amrahu kullahu khairun. Sungguh orang mukmin itu luar biasa menakjubkan. Semua urusannya jadi baik. In asobatu na'ma sakara fakana khairan lalu. Wa in asobatu darra sabara fakana khairan lalu. Orang mukmin itu luar biasa, dia selalu baik. Kalau dapat nikmat dia syukur itu ya baik. Dapat musibah dia sabar itu ya. Lah masalah utama kita kan dah. Untuk nikmat tidak melete. Misalnya santri jadi kiai. Sakjane ngalim aku cuma populer dek nih. Gremeng. Mau sing lanatap ngono. Sakjane aku alime padha, mare ora anak kiai, malah nek iso ngadeg. Gremeng. Kok sing politikus sing ngono. Sakjane karir apik aku, saking rande channel dadi seperti ini. Gremeng. Padahal dia sudah dapat nikmat, tapi jadinya gremeng, ora syukur tapi apa? Dan anak musibah ngeluh. Jadi foto-foto kawula sing sitok suka kula marah, sitok ora kena merapi kula kena mengeluh. Repot. Padahal asumsinya Rasulullah atas nama didikannya itu tidak begitu. Inginnya in asobau nakma sakara fatana khairan lahu wa in asobatu darra sabara ya fakana khairan. Nah, jika orang mukmin sudah begini, dia itu pasti wali. Pasti dekat sekali dengan Tuhan. Ya karena dia merasa lakot atau ini wow lam yutihi ahadan minal alam. Dia merasa Allah telah mengasih dia kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang. Dan kadar nikmat itu ada volumenya dan setiap orang mensyukuri itu pasti penuh. Itu ada seorang ulama, makanya saya tadi bakat Quran, hadis, ijma' apa? Ya, ada seorang ulama mencontohkan. Manusia itu seperti wadah, seperti gelas, cangkir, tong, belum dan sebagainya. Jika nikmat Anda itu sak cingkir, api itu dikai banyu sak cingkir. Nah, kalau ben sak belum malah pecah. Yang jatahnya sak gelas, sak gelas. Nah, sak tong enggak kayak apa? Jika yang sak cingkir kepen sak tong, maka dia dianggap berlebihan dan itu pasti kocar. Itu disebut fakta malas sailu jabatar robia. Ngendikane pengeran anzala minas sama ima'an fasalat audiatum bi qadariha. Anzala nurono sapa Allah taala minas sama saking langit ma'an ing banyu. Ini rumono. Ini perumpamaan wahyu. Ngendikane ulama ini tamsil perumpamaan wahyu kata Allah nurunkan dari langit ma'an banyu. Fasalat mongko lumaku apa audiatun pira-pira jurang atau kali sungai di qadariha. Kelawan kadar penampungane audia. Jadi meskipun air itu banyak, nanti yang gelombang kecil ya dapat sedikit, yang gelombang besar ya dapat besar. Jadi kadar airnya sama, dari langit sama, tapi nanti sesuai kadar otak kita hati. Dan itu jangan dipaksakan lebih. Kalau dipaksakan lebih malah tidak karu-karuan. Makanya ulama-ulama memilih supaya orang gampang syukur, milih minimalis. Milih apa? Ini wow kata Solo. Ya memang menyinggung, tapi kulon itu narjana bujuk ini pokoknya wedok ben apa?
Islam. Ya memang itu menyinggung, tapi itu lebih baik ke depan apa? Lebih baik. Tapi nasibnya bojo misalnya, wah ayo, kok tuwek sithik elek. Wong orang tuwek wis elek bojo mbak. Wong orang tuwek wis napa? Elek. Kan oleh muni bandre rakar. Wong orang tuwek wis elek, apa meneh napa? Sampeyan awis tuwek. Akan repot. Ini wonten cerita masalah syukur. Suatu saat Rasulullah itu pidato tentang syukur. Pidato tentang syukur ana sahabat Arab wong desa gugat. Ya Rasulullah, nak kula nu nyukuri napa to Gusti? Kula nu mboten gadah napa-napa. Kula nu mboten gadah napa-napa. Kowe tenan sapa? Lha iku Nabi oleh nyebut lucu. Fakai fabika bil ma'ban na'lan. Mosok sandal loro kira. Mosok sandal loro ki Kak. Kerja ya Rasulullah, ya iku syukuri. Mekah itu padang pasir, panasnya ra karuan. Jadi gak kebayang wong ora duwe napa. Wah, wong terselek-elek. Angger ning duwe nek eling sandal, nganti diabadek mergo gara-gara sandal itu dianggap tuku modal syukur. Eling sandale dianggap tuku modal napa? Engko gak kebayang di Mekah yang panas, orang tidak pakai napa? Sandal. Mulane Nabi narsete, pakai fabika. Pakai fabika binaklan walma. Kira ayo di sandal, iki ngombe banyu. Targetnya minimal sekali. Di status sekolah nanti ulama, jadi wakil ada pengaruh. Tapi target saya sebagai ulama itu hanya satu. Pokoknya aku ngalim tahqiq. Terus di orang sing ngrungokno, sing ngrungokno bidol di orang paham di orang. Ya kula targetnya gitu Islam. Nah, salat di madhep mulon, ya toke tak dhuwur 4 rakaat, terus pokoknya sing umum-umum lah. Itu minimal ini untuk menjaga rasa napa? Syukur. Ada sampean semakin ada target, itu pasti melukai Tuhan. Melukai Tuhan, melukai rasa napa? Syukur. Bon. Lah nek pun syukur wae ni rungokno. Ketika dia terlepas dari neraka itu, dekne GR iku ora ono sing diparingi nikmat kaya dekne. Padahal dekne neraka wis suwene kok. Ditokno pisan niku pokoknya yang terbaik. Ya Allah jenengan maringi nikmat yang tidak diberikan siapapun minal awalin wal akhirin. Lah bae akhirnya pangeran sing kalah. Mergo pangeran kadung janji wong sing syukur kudu ditambahi. Mulane kira ade bojo ya syukur teman-teman rawan ditambahi. Mulane bojoku tak apa. Wong ku nak ade bojo iku ora wajib syukur. Kok nak syukur malah bah. Jadi ya repot, urip itu ya repot. Ra syukur itu salah. Ra syukur ya kadang bahaya. Ya syukur di bojo elek nak lanjutan aku mbak ditambah elek. Ya coba ana ditambah ayu lho. Wong mengira jadi mau ditambah itu. Ora ana dawuh ditambah ayu mau jadi apa? Ditambah itu. Saleh datare saleh nyukuri elek kan ditambahin apa? Tambah syukur berelek-elek riak. Mbon saiki guyur apa ngono dalile. Jadi nak sabar sama mengkem, tapi nak duko iku guyu ngakak-ngakak ngono apa? Jadi kula guyuwe di sana, niku pentinge wong alim. Guyuwe duwe napa? Sana. Baik dua penatut pasti ngakak-ngakak kecewa, ora ono sing takok. Kowe ora takok aku kena apa guyu. Wah, mata dong. Akhirnya sing wong iki takok, "Mimma taku ya Mas'ud." Muga aku yo zaman Kanjeng Nabi guyu aku ora takok, Kanjeng Nabi yo kamu kok ora takok aku. Ana nek Kanjeng Nabi malah gak tanggung-tanggung. Aku guyu nirokno guyune pangeran repot. Cara wong ahli filsafat jadi perkara. Mun terang. Jadi syukur itu luar biasa. Ketika orang itu syukur pangeran sing yaitu tadi, Tuhan harus melakukan konstitusi yang dia canangkan sendiri. Yaitu kalau nak syukur kudu ditam. Akhirnya dia diadep noni swarga. Diadep noni swarga dia itu mau roh kasih kok. Gusti pun amboten mlebulah, wong tak pikir-pikir. Wah, akhirnya ini menjadi swarga dene. Ngoten seneng. Mosok Gusti teng pinggir tok. Kulo mlebu mboten nek mati mboten apa-apa. Dari pangeran, ya tapi kayak janji orang jaluk lian ini Gusti ini yang terakhir. Oh tiap itu jaluk mesti muni yang terakhir. Tapi Allah itu antiknya hadis ini itu kan Nabi selalu menjelaskan warabbuhu ya'ziruhu dan Tuhan selalu memaklumi.
Li'annahu yara mala sabra lahu. Ini yang kamu catat sebagai sifatnya Allah. Sifatnya Allah yang diterangkan orisinal oleh Rasulullah. Dan dia, Nabi, beliau hanya satu-satunya orang punya otoritas menjelaskan kehendak Allah. Lihat-lihatnya orang tebak-tebakan. Nah Rasulullah itu pasti hak. Jadi kanjeng Nabi melihat Allah itu pasti ya'ziruhu wa rabbuhu ya'ziruhu li'annahu yara mala sabra lahu. Allah pasti maklumi. Jadi Allah ketika menjanji, ya Allah ketika biat, tenang ya, kowe yang terakhir ini permintaan yang terakhir. Dia saya tidak akan minta lagi. Diparekno ning swarga. Bareng diparekno swarga Gusti, kula kepengin mlebu. Bujare sak jaluk menang. Nggih Gusti ini terakhir tenang. Bon, bareng dilebokno ning swarga, mulai kepengin mati. Gusti mosok mlebu tok. Ora melok napa? Pun nganti beberapa kali kejadiannya terus akhirnya pangeran ngendikan ayur bi kaan utia ka dunya mislaha ma. Muga kowe tak kei swarga sing mbok delok kabul tak tekno kowe. Sepanjang yang mata kamu melihat itu milik kamu. Dan saya kasih 10 kali lipatnya lagi. Wandene kan mikir tuh, atas saja jenengan pangeran kok ngenyian. Mergo dekne metu kon rokok sempet-sempetan. Metu kon rokok empet-empetan kok dikeki nganti ngono. Wes sing mbok delok iku pek emas. Lan wa atratu napa? Amsalihah dan lipatan ke 10. Nggih nak tengene riwayat Bukhari dan 10 kelipatan. Atas saji ubi wa antara rabbul alamin. Mosok Gusti jenengan nanya kula, jenengan pengiran guyu ngakak-ngakak. Ah kanjeng Nabi ngriwanto guyu ngakak-ngakak. Lah sahabat ra paham to. Kanjeng Nabi akhire takok. Kowe ora takok aku memang. Dia aja pikir ana apa ke guyu. Akhirnya kanjeng Nabi nerangno. Lah pas Abdul Nasir dia sial menen nerangno umat e ra paham. Santri rata-rata beda-beda. Mergo nak pinter nyai maksudnya. Tuh kalau wong Indonesia marah-marah, kabeh kok mustahil itu. Kacang kamu nak marah, ora mustahil itu. Wong do desetan ning Istiqlal, bukti cermin kemis. Nek desetan ora cermin kemiskinan, yo ainul kemiskinan to. Ora terima cermine, iku hakikate kemis. Ora terima cermin itu. Nggaruan desetan ora. Malhasil ini cerita. Ya kula nerangno sekarang secara kiasnya ulama. Manusia itu umurnya kan hanya 80 tahun sampai 100 tahun. Sementara akhirat itu abadi. Ini ki rumakno. Sehingga kenapa ada niat? Innamal a'malu napa? Niat. Begini kata ulama-ulama. Sirinya hadis innamal a'malu niat. Kaitannya dengan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Orang mukmin, segento-gentonya orang mukmin, itu pasti yakin ainul yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dia meyakini bahwa syahadat ini menjadi hidupnya. Dia menjadi hidupnya. Bahwa dia kemudian takdirnya dia 80 tahun mati. Ya, 80 tahun mati. Berarti dia hanya bersyahadat 80 tahun. Tapi dia punya kekuatan niat. Andai kan urip 100 tahun dia tetap syahadat. Andai kan 200 tahun dia tetap syahadat. Andai kan 300 tahun dia tetap. Lah niat ini yang dihormati Tuhan, sing diapresiasi Tuhan sehingga dia di surga selawase lawat. Sama dengan dia ingin bersyahadat ya selawase selamat. Paham ya? Mulane syahadat itu jangan sampai dibatalkan oleh argumentasi yang menyesatkan. Nak sampai itu batal disebut murtad. Ya disebut apa? Murtad. Mulane kudu ana ulama. Ulama lah yang mengawal syahadat ini. Disebut qul falillahil hujjatul baligh. Kalau tidak ada ulama, syahadat ini sering batal, sering di-cancel oleh argumentasi setan, oleh dakwah-dakwah setan. Misalnya begini yang dicontohkan Rasulullah. Saya bersyahadat. Itu setan ini orisinal dari hadis sahih di Bukhari di Muslim. Setan selalu datang ke manusia. Kemudian setan itu tanya sama manusia, "Man khalaqas sama?" Tentu seorang mukmin ditanya, siapa yang menciptakan langit? Dia biasanya jawab Allah. Faman khalaqal ardo? Allah. Setan itu pinter. Faman khalaqal bihar? Sehingga segoro sapa ya Allah. Faman khalaqal jibal kenapa? Allah. Setelah sekian pertanyaan setan nisep. Faman khalaqallah? Allah dhewe wa salusule piye? Lah wong kan mulai gagal. Wah asal usule. Mana ada wong filsafat terus budak nyekel bathuk perkara Allah asal usule piye? Ngendikane Nabi, kalau sudah demikian falyantahi, dia harus menghentikan itu. Kalau tidak, dia akan menjadi pengcancelan, pembatalan terhadap semua komitmen apa? Tauhid.
Karena dia tidak jadi la ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha sopo ya. Allah kan enggak jadi ilawah mantep tapi sopo ya Allah. Dan itu harus kalian tahu. Sehingga ulama-ulama itu banyak beberapa toriko. Ada yang menjelaskan secara logika. Giniku istilah halatu dauri wa tasalsul. Bahwa sesuatu tanpa akhir itu mukhal. Sehingga sesuatu harus berakhir. Dan berakhir segalanya itu disebut Allah. Misalnya ini sebab ini sebab ini. Harus sebab yang paling final. Dia yang disebut kausa prima utai mustabibil asbab. Dan itu kita katakan Allah. Mustabibil asbab dalam Islam disebut apa? Allah. Tapi manusia ketika berpikir gitu tetap ragu. Karena dia tetap tanya, otaknya tetap tanya. Lalu gimana ya asal-usulnya? Terus gimana ya? Nah, padahal gimana itu syak namanya. Syak itu sama dengan riddah, murtad. Di sini ini pentingnya syariat. Terus kemudian ada ulama yang menjaga pakai teori-teori rada arogan. Lalu ngomong khusus itu termasuk khusus. Kok bolak-balik ngomong khusus teman-teman itu. Kok wong kok arek. Kok wong apa? Wah. Termasuk ini arogansinya ulama dan itu niru Kanjeng Nabi. Memang kadang orang itu harus arogan. Nabi itu nanti jauh begini. Wa khuffifa ilayya min dunyakum atibuan nisa. Aku iku nabi, tapi seneng wong wedok. Ya bedane nabi dikawin ngono to. Karena begini, ketika manusia pada tingkat akidah yang genting, dia itu tetap punya nafsu. Lah nafsu ini yang menjaga supaya akidah itu final, kemudian basariahnya kesampaian. Jadi gampangane ruhin masuk khusuk tahajud wedi neraka. Sono rondo liwat wahyu, tetap hilang. Hilang terus ngene, cuma hilangnya ngene. Gusti nak teng donya haram tak keloni teng swarga nggih Gusti kula sukani. Tapi kan lumayan ngilangi pertanyaan paman khalaqallah sing gawe Allah to. Sopo? Mergo saiki bakasane wis napa ron? Itu lumayan, paham itu ora. Dan itu syariat, itu bagian dari napa? Lho sampean tak ceritani. Di Asia itu ada penjelasan begini dan ini riwayat Muttatsilah. Rasulullah itu kalau ingat Allah itu punya guncangan jiwa hatta kada yaqtuluhu sehingga guncangan itu hampir membunuh dia. Sampai Nabi itu ingin mati. Jadi Nabi itu di dadanya kalau ingat Allah, niku seakan terhentak dan sampai gejolak jiwanya itu dadekno beliau sampai mau mati, tertekan. Dan itu ketika begitu, karena beliau punya istri paling cantik, paling dicintai, itu dawuh ning Aisyah, Arisni ya Aisyah, Arisi ya Aisyah. Dengan debat Arisni ya Aisyah, hei Aisyah, aku kasih istirahat. Mulane kata ngriwayat Nabi ku nak tahajud. Ini kita nang boten guyon. Mulane sing khusuk kudu wani ngrungokno niki. Cocok ra cocok kudu mbok rungokno ngi riwayat hadis sahih. Di riwayat hadis sahih Nabi nak tahajud itu Aisyah turun ning ngarepe. Malang pisan. Lha itu bapak nek kowe sujud sing iki kan repot. Lho niku hadis sahih takon sing nate-nate ngaji. Nggih to, nggih. Sing nate-nate nggih to, nggih. Lha iku jare Aisyah, Nabi nak sujud sikilku tak plungkerno. Lah kok napas ngadeg yo tak napa lurus nomen meneh. Wah, itu aku kan gak kepikiran. Terus kok tahajud. Opo tuh elek ra tahajud meneh ayo. Mulane kalau de kanca lucu. Gus gerak babe bojo elek, ya ras babe gue elek, mulane bojo elek aku niku. Ora ngono, Gus. Ngene lho, Gus. Aku wis wong elek ning donya. Dadi kepengin ganteng ning akhirat. Mulane gue bojo elek. Lah maksudnya piye? Aku elek tinggal tahajud gak masak. Mergo nak piye dikejiakan. Cangkep. Ya kok ono elek terjun kok kowe ayo. Ya elek ngene iku senengi pangeran. Jadi bojo elek ya ono nikmate, paham ya? Aja kok wis elek tetep mbok awori terus wis entuk donyane elek, akhirate elek. Jadi nek elek kudu mbok tinggal tahap. Beneran tuh dunia itu apa? Jadi Tuhan membuat wong seneng duit, seneng wong wedok. Dia seneng pangkat. Itu sebetulnya untuk instrumen supaya cara mobil lu auli, supaya tidak orang itu tidak terbakar oleh tauhid. Karena orang itu kalau tauhid terus rata-rata itu mesti sesat. Kita punya tragedi Husain Al-Khallat, punya tragedi Siti Jenar dan beberapa tragedi. Lah coba misalnya Siti Jenar udah sesat gimana? Cara berpikir dia itu murni tauhid. Misalnya begini. Alam di luar Allah itu tidak ada gunanya. Wali Songo itu goblok kabeh dari Jenar. Ketika itu debat sampai Sunan Bonang. Hei Wali Songo, kamu itu penipu. Ngapain orang disuruh sujud pakai kepala? Semua jasad manusia itu pasti hancur nanti. Lalu saksinya kalau dia sujud apa? Yang dipakai sujud nanti nopo? Hancur kan rugi. Jarem nak kiamat kabeh hancur. Wali Songo yo bingung ngomong edan pinter. Lah ya dadi Mustafa sampeyan ada bathuk sing ngecam ya ilang to sampeyan.
Lan dadi ini seksi piye wong wis napa? Ilang. Dari wali songo jape karo syariat. Ya sampeyan dibalekno meneh terus dadi seksi. Lah apa pengiran kok butuh balekno meneh barang. Nek niat dadi seksi langsung sene kena. Lah apa balekno jasad barang kok repot. Ya pengiran langsung iso ora usah sujud-sujudan mulai saiki dilatih langsungan wae. Langsungan wae maknane ra salat. Mulane pengaruhe gede. Ajaran tinggal salat oke lah. Tapi lucune dalil tau gitu mari perkara lah. Sing perkara mari gawa-gawa wagate wujud manunggaling kawula ing Gusti. Lah rugen ora ketemu aku mlebu ngono. Mergo wong bingung mesti modifikasine gak karuan. Wong bingung kena ajaran ngono cocok. Nah, Wali Songo itu dulu itu kelemahannya Siti Jenar itu dibantah terus. Akhirnya Wali Songo ya tidak kuat. Ya terpaksa pakai hukum itu seperti yang ditarik-tarik dihukum mati sama seperti kasusnya Husain Sinten Al-Hal. Husain Al-Hal nak wiridan ora kok muni Allah subhanahu wa ta'ala anal haq. Saya adalah Tuhan, saya ini hak. Ya begitu. Karena dia alasannya dia kan saya ini tidak melihat diri saya, semua yang ada di dunia itu tidak ada, yang ada hanya Allah. Ya kalau yang ada Allah ya Allah. Mulai kayak kasus Siti Jenar. Bareng dekne ngaku dadi Allah, Wali Songo tersinggung. Panggil Siti Jenar, masa manusia ngaku Allah. Bareng utusane Wali Songo teko. Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo. Orang ana Siti Jenar, sing ana Allah. Malah ya Wali Songo yakin to nek Siti Jenar ngaku dadi Allah. Lah ati Wali Songo rada kliru ngene. Ya Allah lah selo repot. Lho ini sejarah nyata. Wah, akhirnya Siti Jenar celok. Nak boten Siti Jenar gak Allah lah. Oh, Wali Songo goblok. Allah Siti celok. Repot. Loh, tenang. Artinya betapa bahayanya ajaran Wahdatul Wujud. Artinya tauhid terus. Lah itu iso mari nak tinggal seneng rondo, paham lah. Asal ora rapi lho kene. Iku gampang. Marine napa? Nak bojone wong ora oleh. Ora ono dalil. Nah, artinya kadang masalah-masalah begitu bisa hilang. Mergo kowe ketemu bojo njaluk mall, njaluk bakso, njaluk. Itu memang instrumen. Instrumen supaya orang-orang soleh tetap dalam koridor syariat. Gak ngono pancen bahaya tenan. Kula mau ngrasakno tenan. Wong soleh kok gak di mainan ning donya bahaya sekali. Bahaya sekali. Nek ora mati soleh ora ngaramati lho pangeran paham. Ora tak jamin. Wong ilmu pangeran pas-pasan. Lu sampean tak cerita ini kisah nyata, cerita orang soleh. Betapa bahayanya orang soleh. Andai kan tidak ada instrumen dunia ini. Nabi Adam, ini ora us nabi. Di sini rak bangga, seneng syukur jadi nabi. Ini Kanjeng Nabi ketika Mi'raj ketemu Nabi Adam ya. Angger ngeten guyu senyum, angger ngeten nangis. Ini ngoten terus. Sampai Nabi Muhammad tangkap. Ya Jibril itu siapa? Itu abukum Adam, itu bapakmu Adam. Kenapa dia kalau iltafataan yamini senyum, kalau iltafataan yasari dia nangis? Oh, itu ngene nak ndelok kanan dene eling anak putune sing swarga, dekne senyum. Tapi nak ndelok kiri ne eling anak putune sing neraka dekne nangis. Coba. Artinya Nabi Adam ora tau bahagia. Ambek umpama dekne ra di hiburan nafsu, gak di hiburan dunia gak tau bahagia. Jenenge seorang mbak, seorang bapak, orang arah bahagia ndelok anak putune mlebu neraka. Nabi Muhammad ki ngoten. Kaji Nabi ngendikane pangeran, wala sofa yu'ti karab buka fatardo. Tuhan pasti mengkasih kamu Muhammad hadiah dan kamu pasti puas. Kaji Nabi diangkat jadi sayyidul awalin wal akhirin, nabi terbaik, orang paling abdul. Wah, gelaren tak ngamen. Tetap ngenes. Gelan tak ngamen nabi tetap eling. Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar. Kula saged rido, saged puas sepundi wong tetep mawon umatku sampeyan mlebu ana sing mlebu napa? Coba saya saja yang tidak sehebat Nabi sing ngawur, kula wis ngawur. Misale kula iso mangan waran, iso nyate. Eling rugen ngendut yo paham. Padahal ati kula wis atos kok paham. Lho bayangno Nabi Muhammad misale ning swarga, ala ilin. Ngerti umate do duwi kok ning neraka gosong. Wis ngono ngakoni nek dekne nabine karuan wong liya gak panik iki panik, paham. Samane perkara kan sing mlebu neraka penggemar mari Nabi tersiksa kan. Akhirnya Nabi ra didong bis warga, mumpun Gusti ra didong warga riyen, men sujud e. Kepen nyapati pane niku wau. Golekane wae, mergo mlebu neraka blek. Mergo Kanjeng Nabi ketika dengan segala gelarnya, dengan segala keistimewaannya nyatane
ya Rabbi la urdi wa wasidun ummati finnar. Kulo tetep boten rido. Asal wa wasidun ummati finnar. Asal satu dari umatku. Jadi umatul ijabah sing bersahadat masuk. Nah, terus wonten cerita niki. Sehingga siapapun yang pernah bersahadat, apapun kelakuannya tetap sok ben akhirnya mlebu swarga. Nah, itu cara kiate ngeten nggih. Misale wong nakal terus tapi mau syahadat tetep nakale 80 tahun. Artinya pangeran misalnya nyektonin neraka 80 tahun wis impas. Sementara akhirat abadal ada. Begitu juga misalnya ke soleh maksimal kan 80 tahun. Kenapa surga abadal abad? Karena ketika kita soleh sekarang tetap berkomitmen selagi saya masih hidup tetap berjaga. Dan niat ini yang abad. Paham ya? Paham ini makanya dibutuhkan kias untuk memahami hadis dibutuhkan apa? Kias. Kias itu logika ulama, orang logika. Nah, logika ya repot. Awur-awuran kayak logikanya Nabi Musa ya awur-awuran. Tapi yang penting orang ngawurin Nabi Musa ben dadi ilmiah. Jadi apa? Nabi Musa pertama ning alam roh. Gini ku tentang cerita Mi'raj. Jadi Nabi Musa sendiri pernah ngalamin Mi'raj kayak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dengan Nabi Adam kan sekian ribu generasi, sekian ribu tahun. Walhasil dia ning alam roh pertama ketemu Nabi Adam. Pertama mensomasi itu. Ya Adam, anta abul basar. Dia jenengan pancen bapak manusia. Tapi gara-gara jenengan wong akhire ning donya ana sing neraka bareng. Wong jenengan ra salah ning swarga ora turun ning swarga santai-santai. Ora perlu ana neraka, ora perlu ana maksiat, ora perlu ana taat wong lahir wis ning apa? Jadi untuk mlebu swarga gak usah repot-repot ana kaji, ana zakat, ana sedekah repot ngono. Nanti rugi dan sabar terus repot. Maman lari apa? Ya masuk akal, Bu. Nabi Musa kok wong sekuler saiki, masuk akal oleh gugat. Piye wae ana wong buta taat, buta maksiat mergo ning do. Lah gara-gara ning donya salah itu apa? Nabi Adam. Gugat pertama ning alam roh gugat bapake. Mulane wong Israel kok gak dlosek kok wong nabi ne dlosek. Mau ketemu bapak orang-orang ta apa ora? Ning riwayat langsung gugat. Lha kenapa? Langsung gugat. Makanya ini kalau cerita, itu memang tradisi yang salah tapi baik diutarakan karena nanti menjadi hikayah ilmiah. Nabi Adam jawab itu, Nabi Adam tenang. Kowe roh sebab aku salah mangan wis kuldi. Wong aku tau minceng ning Loh Mahfuz. Kesalahanku ditulis durung aku ngakoni. Jadi 2000 tahun durung aku ngakoni sono catetan. Berarti sing asal usule sapa tak? Ya terdiri pangeran kan. Bukan pangeran kok. Ternyata Nabi Adam sebelum salah Allah wis pirsa. Bahkan sedurunge gawe Adam Allah wis pirsa nak calon ape salah. Jadi dalam desain cara wong UGM. Apa desain UGM? Apa desain apa? Merapi. Iku wis desain ngono di sini ana meletus barang. Oh desainnya awalnya wis ngono. Lho menungso salah iku rak sedurunge ana rak Allah wis pirsa nek iki calon salah. Skenario ning. Ya coba kena. Allah iku gawe Nabi Muhammad, sedurunge gawe Nabi Adam secara roh. 2000 tahun sedurunge Nabi Adam wis gawe Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad ditakdir lahir kok rahime anak turune Nabi. Lah skenario iku kabeh rak kudu desain ning donya. Ana kawin, ana hubungan intim terus duwe anak. Iku kan gak skenario swarga, ora skenario napa? Nah ngono Nabi Adam digawe salah diusir saka swarga skenario besar. Iku kok lahir nabi-nabi ku lewat ngono iku mau ana hubungan intim macam-macam dan itu mesti desain dunia. Lah syaratnya ning donya kudu Nabi Adam metu. Lah Nabi Adam yang menuso, nak Allah ya goblok. Lah misale metu lawaran tanpa dene salam kira gelem ning swarga enak. Paham ki? Mengko Nabi Adam juga salah apa Gusti saya kok dikeluarkan. Malah repot. Wong swarga enak ujung-ujung kan malah ya mesti ra gelem to. Kowe lho numpak mobil wong numpang lah lho, ujung-ujung diusir ning dalan. Medhos, salah saya apa? Tetap protes. Padahal tanpa salah lah, tak diusir wong numpang kok, paham? Lho Adam tanpa salah lah, kok swarga diusir ayo sak wong trimo Tapi wong tetap ra trimo. Coba Gusti jelaskan yang jelas, salahnya apa? Main usir saja kan mesti ngoten. Lho kene iki. Kaya kowe ra menungso wae paham. Akhirnya ya didesain ana salah.
Tapi biarlah ekstrim teman-teman wong Nabi nak salah selingkuh kan gak mantus ora ono sing diselingkuhi pisan pas iku. Dadi salah mau cukup mangan wit apa? Oh. Tapi dasar cerita. Tapi wong Nabi tetep masuk. Gara-gara itu digodhog Hawa. Hawa yo pinter. Wong pangeran gawe wit swarga ribuan. Lha sing ora oleh kok mesti itu. Pangeran tenan iki penasaran. Jare Hawa. Pak, pangeran tak angen-angen ra menisan. Wong kabeh kalah nek sitok dilarang. Wong Rahman kok gak menisan. Masa saya wong mesti tok dilarang. Oh, ngekeki kok gak napa? Gak menisan. Akhirnya setan godho. Lha sing mari pangeran tersinggung asline godhanane setan. Ngene lho Dam. Wis sitok iku tandalane pangeran. Dekne iku dadi pangeran abadi pergo wit iku. Dadi nek kowe mangan wit iku kowe ya abadi. Malah diarani sajaratul khuldi wit ta apa? Ya mulane Allah kliru Nabi Adam asline ramangane. Dekne terbujuk mek rayuane setan tentang ingin apa? Ane semenjak itu sapa wong sing kepen abadi disalahno pangeran. Kaya kasus Dal amwalakinahu akhlada ilal ardi merasa apa? Adam akhirnya ngicipi. Orang nganti mangan ngicipi. Terus kasusnya untuk diusir. Tapi kasus itu ngendikane Nabi Adam teng Wah Mahfud pun 2000 tahun sudah ditulis akan terjadi demi. Lalu ketika digugat Nabi Musa gara-gara kowe wong ning donya terus repot kabeh. Dari Nabi Adam. Aku tahu roh Wah Mahfud. Ditulis salahku wis ditulis sedulure 2000 tahun. Wonten sing darani 40 tahun. Padha wae 40 tahun 2000 tahun pasti ora ono kalender kok repot. Ana kok takok aneh. Ini pasti ku ora ono kalender ora. Ora perlu ono perbedaan dina Arafah Idul Adha. Riwayat 40 tahun cek 2000. Ngomong kudu galih discovery, nak ngomong ngawur-awuran. Nah supaya ora iso diteliti muni 2 juta napa? Tahun kok repot. Nak 1800 Jawa ambek Lampung tunggal. Gara-gara Krakatau meletus dadi bisa. Sumatera ambek Jawa cek masuk akal. Terus malah blodok teorine. Kalimantan mbek Jawa dadi sitok 2 juta tahun ya. Masih terlalu kesopo. Wah, nek iso dibuktekno terus milih sing waduh, milih sing apa? Itu gale wong nak cerita kan wonten niku, agar nak nang kono iku ngene, nak nang kono ngene, pokoke sing waduh. Ben ra iso dibuk. Mulane dukun sing mandi sing ado, mergo ra iso dibuk. Parek tanggane roh mlebu. Konangan, napa? Payah. Jadi penting ya. Ini kalau kembali lagi ke rakyat. Jadi sebetulnya dengan modal tauhid yang hak, yang tidak pernah dibatalkan. Yang penting nggak pernah apa? Dibatalkan. Tauhid yang nggak pernah batal itu caranya macam-macam. Nak tak makom jenengan sebagai orang kebanyakan. Itu paling enak, paling instrumen nafsu itu turuti. Asal yang tidak maksiat. Misalnya sama kepenting mal, ya mal saja. Kalau pengen marung saja. Kalau pengen guyon saja. Yang penting tidak maksiat. Dan itu yang diperintahkan oleh Sengarang Hikam. Hikam itu kitab tasawuf, tapi beliau memberi solusi begini. Nafsuka mati yatuka farfuk biha. Nafsum, hawa nafsum itu menjadi kendaraan kamu ilallah. Maka jaga yang baik, farfuk biha. Maka jaga yang baik. Jadi tadi, misalnya kulo lesu, kepengen mangan. Kepengen mangan itu nafsu. Ya, kepengen mangan itu apa? Nafsu. Ketika saya mendapat makanan, karena saya ini orang syariat, ya Allah, alhamdulillah saya bisa makan. Dan nikmat tertinggi dalam kehidupan saya adalah bisa makan. Karena ini menjaga nyawa saya. Dan selagi ada nyawa saya, untuk saya buat bersaksi kepada engkau. Itu berarti nafsu, sing dikombinasekno kalian apa syariat. Misalnya saya, kamu senang perempuan, kita nikah. Setelah nikah punya syahwat, bersenggama hubungan intim. Ya Allah, dengan demikian akan lahir umat Nabi kamu. Saya termasuk memberi kontribusi memperbanyak umat Nabi. Jika ketika kita mati memberi kontribusi karena anak kita nanti seorang Muslim, nanti cucu kita juga seorang Muslim. Wes kita itu nuruti nafsu, rupa-rupanya hubungan intim, plus ikut membantu memberi kontribusi taksiru umatin Nabi, memperbanyak umatnya apa? Wah kata. Begitu juga ke ambisi dari kiai itu ya apik tukaran sithik-sithik apik. Mergo sing dalam PNS wis akeh. Kiai itu dono rebutan ben kesane menarik. Dia nafsu, saling mensikut tuh dia nafsu. Tapi kompetisi kiai kan kompetisi kesalahan itu bagus. Mergo wong nak mundur kabeh ora dadi imam masjid macet tenan. Senajan tuh kalau imam kiai paling mlebu amen khotbah, ora masalah, sementing ora sing khotbah. Sementing ora sing napa?
Khotbah. Yang khotbah sering tuan kula. Gus kula niku khotbah mboten pantes khotbah jenengan. Ora pas aku ora ngrungokno, penting kowe rukun syarat lah. Rukun syarat rungokno. Kita kok ngono iku malah GR sing ngrungokno khotbah ya sapa. Dene sopak. Tak ngerangan tua ora sopan Gus kok khotbah jenengan. Jenengan dadi khotbah ora gelem deh. Ora usah GR aku ora ngrungokno tenang. Sementing rukun syaratnya waca nang bar nang kowe sak. Wae ke PDW aku ora ngrungokno kok ora anak Jumatan guring ge lho. Aku nak Jumat. Wong awam masjid Jumatan awal ngamale iku tok, Bang. Nah wong arep sunatan guri, tak ke khotibe wae. Lagi Jumatan terus rugen pas khotbah ya meriang. Lah meriang wong ra apik, paham. Di wong alim sunatane go guri, ben sing khotbah ra meriang. Jadi iso melepuk itu napa? Enggak apa-apa. Nafsu ini penting. Makanya terus istilah Quran wonten fastabikul. Orang harus berlomba dalam kebaikan. Ya meskipun dalam lomba itu mungkin nanti ada hasud, ada dengki, ada iri itu ya sunnah manusia. Dan itu ngendikane pangeran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sifat dengki itu dicabut nanti setelah di surga. Jadi kiai sing tukaran, wali sing tukaran, niku padha mlebu swargane. Lah sifat dengkine sampeyan dicabut to, Mbak. Saiki jek dibaro mbek pengiran. Mergo lelucon ana kompetisi. Lho, muga ana kompetisi istighosah gak menjamur. Justru ana kompetisi di mana-mana ada. Jadi kompetisi kebaikan ya penting, dengki tapi penting. Kulo lah siap loh, misalnya sampean dengki aku saingi maca mesin enggak apa-apa, kompetisi, paham ya? Cuma blogger ta orang kan ikut. Paham ta orang kan ikut sama maksudnya. Nah, istighosah kan gampang, lapate tertentu terus bar kok waca bar. Nyanyi ngalim ku angel. Butuh apa Quran apa hadis pusing. Mulane kula pesaingnya ndak banyak. Kompetitornya ndak banyak. Betul syaratnya akeh, napa? Syaratnya napa? Syarat itu lebih ringan ya, lebih apa? Tetapi tidak apa-apa, kalau ingin persaingan tidak apa-apa, fair, napa? Dan itu tidak masalah. Paham ya, ini ben sampean pokoke kula suwun ya, syukur itu saja. Begitu juga ada hikayat. Kanjeng Nabi itu nak sholat, niku nganti melepoh sikile. Waromat kodamahu, sikile nganti asoh. Padahal dalam tradisi syariat itu tidak boleh ibadah yang sampai melukai diri sendiri. Ketika Nabi ditanya Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau sampai demikian? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar. Allah sudah memaafkan kamu. Itu jawab Nabi, "Afala aku nu abdan sakur." Apa aku ra dadi kawula sing napa? Ini bapak kula nate cerita tengku. Dan saya pernah, meskipun tidak sebanyak itu pernah, berkali-kali pernah. Kula nu nak hari-hari kasus ini Arafah. Kula nu meskipun tidak haji, kalau musim haji itu belajar bab haji, karena saya ulama, jadi belajarnya ilmunya. Ya sama ibadah yang spesial. Begitu juga kalau hari apa, saya sesuaikan hari-hari yang ditentukan Tuhan. Kalau kasus ini dina Arafah. Kula maca donga wukuf Arafah niku mulai dongane Sayyid Ali Zainal Abidin sampai dongane wali-wali riyen sampai ilmiahnya. Misalnya ilmiahnya itu yang menyangkut masalah ba'da zawal atau qabla zawal, termasuk khilaf-khilaf yang paling ekstrem sekalipun kula belajar. Bapak nanti cerita ngeten. Kalau Nabi tadi kan sampai melepas sikile mergo kakean sujud. Nggih, terus ketika ditanya, "Apalah aku nu abdan napa?" Satu. Apa aku ora kawula sujud. Bapak nanti diceritani Mbak Dola itu gurunya Bapak. Diceritani guru-gurunya, ini sanadnya dari itu. Ada seorang wali itu lapar itu lesu. Dasar wali kan, pikirannya ora golek utangan, paham ya? Jadi bedane wali be ora bener kan, bedane wali be ora. Jadi lesu itu pikirannya gak golek apa? Gusti, lesu urusane peteng kok Gusti. Nek roh kula ayo ora lesu, wong roh ora buta sate, ora buta mangan. Padahal dia mutus sholat. Allahu Akbar sholat. Lu asik ya sholat. Kasil dia sholat 2 rakaat kasil. Syukur nanti. Gusti lho kalau lesu kok iso sholat 2 rakaat. Wah, dia ini ceria banget syukur. Saking syukur demi syukur kula Gusti iso sholat 2 rakaat. Kula tambahin meneh sholat 2 rakaat. Bareng iso 4 rakaat syukur. Gusti lho kalau lesu kok iso sholat 4 tambahin nganti 6. Lu akhirnya nganti 1000 rakaat. Nyukuri sing rakaat pertama itu. Nyukuri 2 rakaat pertama nganti akhirnya terhitung 1000 rakaat. Dan itu semuanya berangkat dari Ishak. Ishak itu berontok, orang berangkat ke
Kok awawan kan kok budget ya, kok target ya. Mergo kon maca sakmene, arah sakmene kan gak mandi, wedi ra mandi. Jadi ora ono iseke, mergo golek mandi niku paham. Iku sesat aliran ngono napa? Wong pangeran dadi target-target. Wong ijazahe lek yo ping 1000 Gus arah 1000 gak mandi. Pangeran bisa transak. Terus ora ono susuk barang. Di pangeran nang ngekeki nikmat. Wong macam mau 700 ra dido tak kei penuh. Susuk. Oh, tetap. Ora oleh. Ukuran mangko lele wae iku mukhlison biha qalbu ikhlas ta ora kok jumlahe, Pak. Ora ana nek hadis jumlahe. Sing ana mukhlison biha qalbu, mustaiqinan biha qalbu. Ukurane ikhlas utawa yakin ora kok napa? Jumlah niku. Kula nu nate nglampahi ngoten. Saya itu pernah ingin duha, hanya 2 rakaat. Nggih pas poso. Kados wingi nggih kula pas poso. Ben iki kula tak angen-angen Gusti zaman akhir kok ana wong kok seneng duha ya aneh. Umum wong seneng ning klub, seneng delok TV, seneng ya seneng dene. Jenengan yo aneh, zaman akhir kok wong seneng salat aja. Tak syukuri ya pembahasan. Kula yo duwe nafsu ya tanom yo di nafsu kok iso dihobi salat gede tak syukurane malah. Lu nanti beberapa rakaat nganti lali. Meskipun tidak sampai 1000 itu ekstrim. Tapi paling tidak kula niku wis duwe khas ulama to. Maksudnya sementing beda mek jenengan. Jadi kula nate ngalami beberapa kali ngoten. Wis duwe khas napa? Ulama. Dan itu saya syukur. Atus kula di zaman akhir wong mulang kok seneng untuk apa? Kula syukur malah kula nak mulang cerdik Gusti. Zaman akhir umumnya wong gak seneng. Jadi keynote speaker atau jadi tutor kan seneng wong opae jelas. Opae apa? Lha mulang rugen ra jelas opae kok seneng nak ra buta makhluk aneh lho. Buta keajaiban. Pak. Akhirnya keajaiban kula syukuri. Akhirnya mulang terus. Berkali-kali. Mana kula nak cerita santri kula seneng ngoman kula omong. Wong nak kaya aku saleh terus ra tau prei. Mergo aku nak ning Yogya ngajine kangkang ning Narukan prei, tapi ning Yogya kula ngaji, kok Yogya prei yo ngaji ning Bojonegoro. Jadi tetep aku ora tau prei. Sing kula kiai gak tau napa? Prei. Misale kula mulang teng Sarang, prei teng Yogya. Teng Yogya prei mulang teng Sarang kan kula mulang terus. Nah sampean kan kadang umat apike, umat ora apike kan iku umat-umatan, tapi lumayan maksud. Kok ditapaati, Pak. Kok kanjeng Nabi nak ambek panis ning neraka pusing. Walaso bayuati kan rabbuka napa? Maksudnya tetap tak kei hadiah dan kamu pasti puas. Tatar do mongko seneng sira pasti. Tapi nabi la ardo wa wahidun min ummati fin. Saya tidak akan puas asal satu dari umatku yang pernah bersyahadat fin. Nah, dari riwayat ini kemudian Nabi dikei hak syafaat. Ini ruangna. Tapi apa-apa ora ono gratisane. Kanjeng Nabi dikei hak syafaat tapi syaratnya kudu sering tahajud. Mulane kabeh ulama ijma tahajud fi haqqi Rasulillah itu wajib. Paham ya? Fi haqqi Rasulillah napa? Wajib. Mulane dene Quran sampean mungkin delok teng tafsir-tafsir wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nafilatan temeriku artinya faridotan nafilatan lak. Sebagai fardu yang lebih pada kamu. Umat kamu udah wajib tahajud tapi kamu wajib asa ayyab ataka rabbuka maqamam mahmuda. Dengan kamu tahajud nanti kamu dapat hak maqamam mahmuda. Ini ku hak mensyafaati umat sinten. Jika yang pantes sing gento-gento iku, sing gento-gento niku sing modal syahadat, kesolehane iku diwakili kanjeng Nabi. Tapi tetep diobong sik lho. Resikone kan apa diobong. Lah kula nu ora pati karep lho, kita repot. Mane kula nu seneng bus warga langsung ora krana wedi neraka. Pati kanjeng Nabi golek-golekan. Nurut golek umat. Wong nek wis kelip-kelip angel golekane. Lho keriyen, lho desain negara orang masar kan ngoten. Ya matarul mukminina wal mukminati anurhum baina aydihim wa bi aymanihim. Wong mukmin sing waras-waras ku wajahe dinur, tangane dinur, kabeh dinur. Iku golekane gampang. Lah malaikat itu cara evakuasi ngoten cepet. Agar wong nure penuh langsung mlebu swarga iki kelas A mesti. Jadi malaikat oleh identifikasi cepet. Oleh identifikasi napa? Cepet. Wong agar raine dinur, tangane dinur jatah bleri hisab. Nak rodok bler-bler kok rugen. Wah, bener. Lah iku ana wong mukmin sing nure mok qadruan minatin khinsir. Nure mok kelip-kelip ning didi. Waduh, malah dekat iki. Wah, nanti dulu stop. Lah ngene iki sing ngel-ngelo kanjeng Nabi. Wonge ribuan jumlah mayoritas nure pas kelip wong kangelan. Golek ini napa? Kang.
Lah karena dia nurnya sedikit kan akeh ora nure, kegaruk ning neraka. Juga mek malaikat dikira ahli napa? Neraka, kegaruk. Ya mlebu neraka tenan. Ya iku ngel-ngelo sinten? Jadi jeng ben sampean tak cerita ben roh sampean iki sing versi riwayat sing ora tebak-tebakan, sing versi napa? Riwayat. Allah menyelesaikan hisab itu di kot grinis sinahari, hanya setengah hari. Jadi kemana hisab misalnya dimulai jam 09.00 jam 2 wis bar. Mau setengah hari. Lah sampean kok takok, kenapa cepet? Ngene pangeran lu, kenapa kok bisa cepat? Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi pangeran itu nganggo model identifikasi. Orang-orang pendosa itu bisa dilihat dari batu. Jadi ku wong sing mati elek, iku yaumatab yadu wujuhu atas wadu wujuh. Jadi sing raine elek weteng jelas langsung neraka. Jadi coba nganggo identifikasi mong, sing taswadu napa? Wujuh. Sing tabyadu wujuh wajib penuh swarga dhewe kita. Sing remang-remang cek dhisik, tapi kalau jelas dipisah sih, pokoke sing ora ana nure neraka. Sing ana nure sithik-sithik jamak tengen sih, asabil yamin sih. Engko asabil yamin ana sing muka rebun, sing papan atas wae sing ana sing ya wau, sing kelip-kelip wau. Lah iku sing ngel-ngelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat kok ngel-ngelo nabine dosa napa mboten. Dosa. Mana kalau termasuk semangat hafal Quran ngoten. Wong nak hafal Quran niku nyapaati wong 8. Mane kanca-kanca kula Gus dimen kula sapati. Gak aku wong 8 maksud ngene lho, nek aku nakal. Nakalku mati wong pitot, aku dhewe sik 7 kok. Lah nakalku padha karo wong loro. Aku sik dinem. Ora aku dhewe aku cadangan. Jadi aku dia nakal ganti coba walu, paham gitu apa? Mane kira oleh diru aku ora oleh, aku dicadangan, ben apa? Lho bojo kula nu pertama rabi kula ora hafal Quran, akan ngapal dhewe. Aku mau ngapati kuwi, aku butuh cadangan nek ya. Nah, iku ben ngapal dhewe. Lho mun nek kabeh kula setor kula nganti hafal. Anak kula tak omong iki, ben amun balik kok. Ki ngapal dhewe dadi kabeh duwe cadangan. Ora usah eling umat suwen repot. Opo enak dene sing blotok sing kangelan. Jadi cadangan walu nak nakal tuh pada berung kita ijek 7. Nak 12 nemen kaya wong loro ijek 6. Ya wis akeh to. Mungkin niat kula sae gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modal pidato bolan-bolan. Selawat salam kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaate sing sinten? Ya, ajane pasti kan ingkang kita ngel-ngelaken. Ana dibaca ora repot. Lomper ini padha pere. Semua riwayat syafaat itu ngel-ngelo Kanjeng. Lho munggo sing bahasane ngono ora jamu wong akeh to. Padahal hakikate ngono, paham? Iwak tunggale kowe bodho, iki tak dihalusno. Kamu harus banyak belajar. Adane padha wae sitok bedane tengah ambek ora kan padha wae. Kowe bodho, sing sitok dihalusno. Kamu harus banyak. Lah padha wae asline bodho. Kanjeng Nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapa. Padha karo ingkang kula ten goleki kita zaman. Payah. Mbok nang adol kula pun ado istighfar. Istighfar ben swargane ra ngel-ngelo sinten. Mbok nang adol kula. Lho nek wong iki malah lumayan digo dolanan pangeran malah enak iki. Sing terakhir mlebu swarga malah hiburane pangeran. Digo dolanan sinten. Ora apa-apa iki karepe pangeran dhewe. Kelasé malah guyonan ben apa? Pangeran. Sing terakhir iki boleh. Atas dadi ubi wa antarabul alamin. Ora aku ora ngenyek kowe, saking aku pangeran, opo wae kuat. Pangerane maksud ini. Ora aku ora ngenyek kowe, walakin alama asa uqa diraku pangeran, piye wae kuat iso. Repot. Lah misale wong iku ngomong setengah pisan, ora dhisik-dhisik. Ayo malah barbar. Saya malah rabar-rabar terus. Paham, jadi ngaji ini anggap aja ngaji syukur. Jadi, ben sampean ngerti. Wong alim guru itu sanad. Jadi ini sanate sobat. Bukhari Muslim takon ulama sak donya, kitab paling nopo? Ternyata ana riwayat dulu.
Iku luwe apik timbang riwayat ngenes wae. Ngenes itu dekati kunut min rahmatillah, putus asa sang rahmate Allah. Dan itu bahaya. Pangeran ngeke itu pun nopo. Misalnya orang nyaman di seputar Merapi itu puluhan tahun, bahkan dari generasi-generasi. Tapi dicoba sak wulan gedere kan orang tahu. Tidak bisa, Tuhan tetap yang terbaik. Artinya yang terbaik itu tetap ngeke musibah itu qadrun yasirun, tetap kadar terkecil. Kita ngalami musibah itu kadar pemenang nak kita gampang syukur. Gampang syukur artinya gimana? Cara temui hikam itu, ketika Allah memberi yang kamu minta, itu menunjukkan birruh, kebaikannya. Ketika Allah memaksa kamu dan kamu menerima yang tidak kamu inginkan, menunjukkan kedikdayaannya. Dan kamu sebagai hambanya kenal Tuhan dengan dua sisi itu harusnya tetap syukur. Fafikulun muta'arifun ilaika. Dalam semua sisi yang ditentukan Tuhan, Tuhan ingin kamu kenal. Baik birrohu wa qahrohu. Kamu kenal kebaikannya maupun kedikdayaan. Dan kenal Tuhan sesuatu yang baik karena nanti digajar pengen. Jadi kula. Umpama sampean sampean kuwabe sing ngaji aku ora seneng aku kabeh. Ora orang-orang lho. Akan naudzubillah nang ngono. Bersumpah tidak akan. Karena saya sudah kenal Tuhan, Gusti kula asal kula seneng jenengan udah ada masalah di dunia ini tidak ada. Lho kula ndonga teng pengiran kok. Ya Allah, saya ini jenengan takdir punya pengaruh, tapi tanamkan di hati saya bahwa yang penting itu engkau. Mereka itu makhluk, tidak ada artinya semua. Mereka juga bingung ngurusi urusannya sendiri. Lagi pula mereka seneng saya itu ya karena engkau kasih seneng. Cuma kalau orang kau istimewa Gusti ngono, jadi yang ngaku syariat tidak. Masih dijelas samurah-murah. Paling songo, kowe gawe ajaran goblok. Wong kok kon sujud, jarene ngepenak ning donya aku daging-daging dadi batang ora ono gunane. Lah setine ra ilang wong jan. Pusing paling songo jawab apa? Wong edan waras. Uteke napa? Waras, tapi edan. Ane terus wonten aliran wahdatul wujud divonis murtad. Secara syariat. Soal bayi wa baina wa wa napa? Mergo tengene hadis kutsi ge wonten cerita ngeten. Ini cerita hadis kutsi ya ono lucu. Wonten tiyang itu kakak beradik. Kita itu ahli syariat, amen ibadah. Mergo kepen mlebu swarga. Sing kita itu ibadah pas-pasan ya mau salat fardu ngono tok. Salat fardu terus serangane turu. Nak turu pas molet muni Allah ngono tok. Ya modal molet tok. Lah tapi sing dadi ajaib ku ngene. Kanjeng Nabi ini sering dawuh, besok itu ana wong sing min ahli jannah. Suatu saat orang itu lewat dari kanjeng Nabi, wong iku lho min ahli jannah. Sahabat yang biasa baca gak terima. Nganti turu dengan medek nganti 3 dina, yo senengane mau ibadah fardu sunat ora gelem. Tahajud yo. Pokoke modal nak turu molat muni Allah tok. Yo ngono. Akhirnya si sahabat yang neliti ku jangkat. Aku takok. Koyok kowe ra ngamal sing spesial kok. Ahli jannah itu piye? Ya ngamal tuh yang ngono tok salat fardu. Lah kok dari kanjeng Nabi ke ahli swarga. Ya atiku ora tau mikir apa-apa. Pokoke ning dunya kabeh kersane pengiran aku gak tau mikir apa-apa. Ya iku sing dadi nek ahli swarga, mikir ora mikir apa-apa. Padahal kita ibadah kan kadang menuju swarga, wedi neraka, kepengin tolak balak, kepengin jadi rezeki, kok ibadah kakek transaksi. Kalau hasil kok mitra tuh dagang, Tuhan dengan kita kak mitra apa? Pangeran jadi pangeran tanpa kita kok ujuk-ujuk kita buat transaksi. Wonten riwayat malih niki cerita tentang kitab, ada seorang wali dia kena musibah. Karena kena musibah dia sakit beberapa tahun, dia tergeletak di tempat tidur. Ono ulama syariat kancane. Dungo ya Allah, ini orang soleh, kenapa engkau coba sakit beberapa tahun? Dia ini meripak hadaqatul aini, matanya ini sudah meleleh sampai mriki. Wah sudah ada karu-karuan, fisiknya itu sudah ada karuan. Bahkan nenggon turunan ini pun disukani golongan kangge buang air kok napa? Besar, buang kotoran. Dia tidak bisa apa-apa. Ketika dia tidak sadar, ada yang nilai indah itu tidak sadar, sudah ekstrim. Tapi pas didongakno kancane sing wali syariat sing ulama syariat malah dene krungu. Kulo tak kenang tenan ceritanya. Man hadzal fuduli alladzi yaqulu baini wa baina rabbi. Sapa wong luyan sing ngalang-alangi aku mbek pangeranku. Jadi aku wong luyan. Fuduli wong napa? Wong luyan. Wong aku mbek aku ora tenan nek sing maringi musibah ngene iku apa langsung.
Aku untuk nikmat sing mari ya Allah langsung. Kalau pihak ketiga luwihan ku sapa? Zamane wong aku sing untuk musibah nganggep pangeran baik-baik saja kok dekne ribet jadi dianggap wong napa? Wong luwihan. Man hadzal fuduli, sapa wong luwihan niku? Yaqulu baini wa baina rabbi menghalang-halangi hubunganku mbek pangeran. Itu kan luar biasa. Orang itu harus makanya kayak saya melihat sampean, melihat yang senang saya itu harus begitu. Ketika banyak yang ngaji kita, sebenarnya Allah menghendaki ada yang ngaji. Toh mereka ngaji karena cinta Allah, cinta Quran. Nah, itu marah sing paham, gelem lewat aku kan saat ini sampean kan sing senengi Quran, itu tidak saya. Cuma sing paham aku akhirnya gelem ngaji, mbon sampean wis rival ya roh. Tapi abot ya. Itu tidak masalah. Tapi kita melihatnya harus dari Allah dulu. Ini kersane Allah. Masya Allahu kana malam yasa lamnya. Sehingga yang ada sekarang ini tidak menjadi hijab. Jangan dibalik. Wah, ngaji akal, berarti ngaji gue enak. Saya nak diterusno kan. Padahal nak diterusno ngono kan nak teori sosial kalau diterusno yang menisan toh. Ngaji aku akal, berarti ngaji enak. Nak diterusno berarti ngaji bodoh-bodoh. Wong bodoh ini kok gelem kan ya bodoh. Nak diterusno ilmu sosial kan begitu. Mergo nak urusane, nak iku enak-enakan koyo iya kaya dinina bubuk kan. Mulane wonten diskusi ngaten kula setuju teng ana wong di pacar wayu. Sing lanang welek merongos, welek kriting, welek merongos. Aku alhamdulillah merongos elek ngene bojoku kok ayu, pacarku kok ayu. Iya kowe kudu syukur tenan. Tapi ana satu hal iya. Pacarmu ngedian. Ora mungkin wong anak ra kelainan gelem mbek kowe. Nyesal dene bojoku nyesal dene. Butuh orang kelainan sing tetep seneng Dek. Paham ya, ini kalau cerita. Jadi orang itu tadi dia fattaqwa la'allakum tashkurun. Orang kalau tauhidnya tinggi, itu pasti mudah nopo syukur. Karena dengan tauhid yang tinggi, dengan takwa yang tinggi, misalnya kita tidak punya banyak harta, berarti tidak banyak salah dalam harta. Tidak punya banyak kekuasaan, berarti kita tidak akan salah dalam hal kekuasaan. Tidak punya pengaruh banyak, berarti kita tidak akan salah dalam hal pengaruh. Dengan demikian ya sudah kita takwa. Kalau takwa mestilah alakum napa? Terus lewat ngaji niku kok suwun tenan. Wae sama nak seneng kula nomor 3 jaga syukur sampai ila yaumil qiyamah. Termasuk misalnya di detik-detik akhir kita ketemu Allah sampai pikiran Gusti kula sing neraka ta swarga apa. Tidak ada di riwayat hadis mengajarkan kalau orang mau mati kon mikir ning swarga atau ning neraka. Tapi mangkana asilu kalami Allah dakolal dan kon muni Allah tok. Artinya Allah Ta'ala itu gini. Gusti zaman yang dunia sing nentokno nasib pulau di jenengan, zaman teng akhirat nggih napa? Tetep mawon teng dunia di pangeran jenengan, teng akhirat nggih. Cuma kadang setan kan bisi. Ya tapi masalahnya ke mlebu neraka ta ora itu cuma. Akhirnya kan tetep bengok-bengok urusan nasibnya dia, urusan nasibnya. Padahal nasibnya dia kalau diangen-angen lagi kan nasib pulau tak terserah jenengan Allah malah. Sehingga ketika Allah itu dianggap landasan tahu. Jangan sampai kita meragukan Allah ngekei rahmat ora terus dadekno suudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahaya, ya. Mengenai ketika Nabi la yamutanna ahadukum illa wa yusinu dzanna billah. Jangan sampai seseorang itu mati kecuali dalam keadaan husnuzon, merasa nyaman, merasa yakin dengan rahmatnya Allah. Kemudian terus ini hadis Muslim dengan sebagaimana bahwa sirri ya. Kunci dari hadis ini adalah tabarakalladzi nadani minki laqad a'tani lasean ma a'tau ahadan minal awalin wal akhirin. Al-Fatihah. Inna suratal mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah, ya anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan. Ya bati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ajal jalali. Anna rika nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata wa yuzakkihim. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa tabshiraka hatta natalidza biha ulai kalimatit thayyibat as-salihat ar-rahim. Nahya wa namutu ala dzalika ya Allah ilahana qad ja'altaha kalimatan fasih wa nahnu nu'minu biha wa natayaqqanu biha ya Allah wa namutu 'alaiha wa nahya biha ya Allah
Fa subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatika. Anta Allah al-ilahuna al-haqqi ya musyrikal burhan. Anta ilahuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailun. Anta ilahuna ya Allah al-haqqul haqqi ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadal makan. Fokus nabi aini kal natila tanapatu nafikan fikal ladila yuram innahu qad tayaqqana qalbuna wa alima qalbuna annahu la ilaha illa anta wa inna lan nahlika wa lan nahlika abadan ya Allah wa anta ma'ana wa anta rahimuna wa anta rahmanur rahim anta tarhamuna ya Allah qabla khalqika lana fa la tarhamuna ba'da an khalaqtana wa anta rahmanur rahim fi abadil abad wa fi sa'il ilahana ya Allah nadu biduai awliyaika wa ahibbaika wa asfiyaika kama sa'a bidarika habibuka Muhammad wa khaliluka Ibrahim wa nabiyuka Musa Sofiqa Isa Masadu birakan fikatin nas'aluka bima sa'alaka bi anbiya'ukal muqarrabun wa awliya'ukal mahbubun wa nasta'izu bika mimma sta'adha bi habibuka Muhammad sallallahu alaihi na'udzu bika ya Allah min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa du'an isma wa a'udzu bika min syarri fitani ma zahara minha ma batan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sallam ala rasulillah wa alihi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.